Ya Allah. Apa pembukaannya kok nekate kucing kok iso. Sing kucing, sing pitik. Ya, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya, guys. Dinda lagi sarapan. Sarapane karo endok goreng. Gorengan endok sama telur, guys. Ayo ditawani. Mirsane. Oke, sarapan. Monggo ke sarapan ki yo ngerti kamera, Dik. Panas didamoni sik. Kenapa nek mau tempe, mau sambel? Dhisik iki wis mateng, guys. Ora nyayur, ora masak liya-liyane, cuma nyambel. Nyambel terus karo goreng tempe. Sambel iki sak cuek ngono, guys. Tapi Dinda ya ora gelem sambel tomat. Iki dhisik nyambel tomat, terus goreng tahu tempe. Terus apa iki telur, terus iki engko lalapane timun, terus dia tuku pete mana endi ya, guys? Tuku pete tak kek endi ya? Iki timun iki urung tak cuci, guys. Iki dhisik gak mam timun ya, soalnya kan kurang darah. Iki engko ben dimam Paksu. Oh, iki tumbas pete, tapi iki urung tak cuci. Iki urung lengkap, guys. Maksudnya wis enek petene, wis enek timune, wis enek lawuhe tahu tempe, telur. Tapi ki engko dhisik rencana arep ramban godhong telo rambat, terus godhong telo sapah. Dadine yo sing dong sapahe kuwi tak mam dhewe. Engko Paksu sing lalapan timun karo pete, yo jek enek godhong telo rambat barang lah. Nyala pokoknya garingan ya, guys. Masakane dhisik hari ini garingan, gak duwe sayur. Rencana kan daun singkong mau apa tak sayur, tapi kok ndek ini wis bar nyayur lodeh mikirku. Wis tak godhog, guys, godhong sapahe iki. Iki ndek sore diparingi bothok anak lanang iki lho. Bothok jamur grigit karo urang. Diparingi 2 tom, tak mam 1 tom, iki jek 1 tom. Terus sego jagung barang ndek iki isek, tak jokok ning kulkas. Lah iki godhong telo sapah. Wis tak godhog, engko karek ndulit-ndulitno ning sambel ki wis jan mantul tenan, guys. Iki lombok, iki pon-pon, iki tung-tung teri yo ijek. Lha iki perem jek 2 nek, Nduk. Pere jek 2 iki di mama. Selak ngono kawakan engko sing hati-hati lho nggih nang mangkat para esuk. Ngono enek tempe, enek sambel kok ya moh. Kok iso mambok. Oh iya iki engko nganu ya, Dik, umbah-umbah barang. Kok nek wis bubar apa-apa lho, Din, tak umbahane, Din. Tak sambine apa tah apa. Lah iki, guys, alhamdulillah wis siap kabeh saiki. Wis bar rambang do telo, bar tak godhog, wis kok ndelok ning kulkas enek ale klanding. Tibake kok wis rada do ireng-ireng, guys. Eman-eman gak nang tinggo lalap. Iki tinggo lalap mentahan ngene. Tak umbah terus engko tinggo lalap mentah. Lah kapan kae tuku wis ngantek pirang dino. Wis rada ireng-ireng ngene, eman-eman nek gak nang dipangan nggih. Maune apik-apik ayu-ayu cah. Wis enek seminggunan paling. Tak masak separo, iki cek separo. Kayak ngene, guys. Iki kulupane dong telo karo godhong telo sapah. Wis nek mam iki dimulai kondi dhisik iki nggo. Ngenteni Paksu Dik, gak teko-teko. Wong ndelok sawah, guys, ndelok apa kuwi? Tukulane wineh. Maksudnya wineh iki ya wis sak driji ngene lho, tapi guwaletan apa ora ngono ki mang ditiliki neh. Nek ndek iki jerene apik, tapi sanudan neh. Bar banjir udan neh gak yo
karo nilik galeng-galeng iki do bocor apa ora, do ambrol apa ora. Monggo guys sarapan nggih, derek sarapan. Sambel iki tak gawe legi guys. Ben gak sontok pedes soalnya tomat karo lombok abang. Ki mau lombok jemplinge mbuh tak kei pira ngene. Ora sepiro pedes. Menyala monggo sarapan. Kayak Pak Suwabeni teko guys. Lho. Wes, nang sarapan masakan senengam. Tak ler ning meja iki lho. Tak enten-enteni kok ora nek balik. Urung isah-isah, urung umbah-umbah iki, guys. Kayak dijupukno godhong telo sapah karo mae ndek iki kombaon neh. Iki engko tetep tak godhog, tak dekok ning kulkas engko dadi sak wayah-wayah masak iki wis bergudukan. Tapi ngene guys, susu udan-udanan iki godhong sapahe do kuning-kuning ngene iki. Tapi yo panggah enom. Engko nek kan tak peteti tak godhog malah eman-eman. Terus diparingi apa yo? Iki lho guys. Urung tak goreng, bakalan kerupuk karo Mas Lalimantan. Kerupuk singkong pedas. Ceriping pedas. Mereke Unyil. Ki mbah nek tumbas kondi yo kok desih diparingi sak pak. Jajal dhewe lho tak kei bakan kerupuk kok bahane kok telo dhewe kok singkong. Tapi ki pedes. Kok urung jajal goreng iki, guys. Urung tak goreng, cek tak. Ndek iki sak ning Tegal, terus iki ndek sore ya ngono. Kan aku diceluk. Dek iki lho enek gorengan telo singkong lho guys digodhog terus digoreng. Aku moro tenan karo Pak Su, terus dibayari ndek iki kan melok ngrabuk to, son dibayari mesisan. Alang kowe Mas ngenteni kanca-kancane kan kancane yo urung. Lah kancane wong anu ide sesuk ijek do nyemprot, ijek do ngabuk neh, buk saithik maksude diabuk rong sak tok. Sing tandak kono karo do nyemprot. Oh alah yo wis kok diparingi godhong salam, guys. Ndek itu tumbas 2, Mas Lalimantan tumbas 2. Terus desih dikon njupuk siji. Gawon siji dhewe tandur ning ngguri omahmu. Terus tak gawa siji. Tak kek ning lho. Nduritan sok nek masak iki ben gak usah tumbas. Tapi kok godhonge dawa-dawa kaya godhong apa kuwi kembang apa, guys? Pucuk cemara merah kuwi lho. Nek nganu kan bunder-bunder apa ya urung anu ya, urung gedhe iku. Kok dawa-dawa ngono godhonge. Gak iso bunder biasane godhong salam kan serondok bunder-bunder ngono. Iki kok dawa-dawa, cilik-cilik. Oh alah, aku kok ngrasakno kucing. Suwengi utuh wis ngeyang-ngeyong wis pokoke alah. Blebeki wong turu kok ganggu tenan kok. So blidakan rono rene padahal kucing 3 lho, iso koyo ngono. Rino kok jek dilanjut iki jane. Pak Su ternyata sarapan juga. Memang dinteni jadi sarapan ketan. Mbah Wakini acara apa Mas kok masak ketan? Memang jere dikei ketan Mbah Wakini iki acara apa? Daud. Heh? Mlaktor? Jere ape mbok tandurno godhong salam ya, Mas? Apane lho? Sing jebres lho apane? Oh.
sarapan. Nangis sok. Gak mek pete ya? Wis. Endi? Nah ya pete, ale wis padha ya guys. Ale mentah ya. Nggo lalap lah. Mantap. Ora tak kethoki. Ini dia kacang. Apa? Omongan. Sane diracang iki. Alah, rajang ilat. Sing rajang ya ilat iku. Rajang-rajang Sarapan barang. guys, sarapan. Isuk sarapan. Isuk kena gethuk ngono kok. Isuk gethuk, terus ketan, Terus semangan. ning sawah. Ning sawah jere dikeki ketan Mbah Wakini. Lah. Kok keramus kok. Kok sapi. Kok kelinci. Kelinci nek mangan kangkung kremes. Dhisik bar sarapan ge, tapi gak konten. Sarapan bareng-bareng karo Mbah Dok karo Tante. Seletop. Pas nek mangan demenakno. Tapi kok yo gak ndek lemu yo Mas iki. Manganem yo akeh-akeh wajire. Kok yo gak lemu. Apa ya mbah apa dek. Males rek mulai muncul mager. Nah, itu jangan. Ora diwangi wong pekerjaan loro bar kok kondang adus nang turu. Bagi tugas aku isa-isa kowe mbah-mbah. Aku ki nganu Mas, awakku ki juarem kabeh no. Suwi gak tau mlaku nek kan menyang mulih mlaku terus Dadi koyo piye yo. Lesah kabeh. Kon wangi mbah-mbah wegah. Wah. Mulai salah. Budal sawana. Saiki budal sawana. Ini yang kerja wong sitak tapi disambi-sambi karo ngarit. Wong yo orang tandur kok. Ya maksudnya Udin kulo sing bisu. Lah maksudnya iki piye? Harian apa hitungan iki piye? Lah harian nek disambi-sambi ki ndak yo. Cara sedina iki ngarit, sedina menyang. Tak kira nek macul sediluk ngarit lho terus piye? Saiki engko prei berarti. Saiki prei. Sedina tapi urung parah. Lah ndek ngithok engken. Ben. Winane umur piro, Mas? 12 dino. Nunggu panggilan Pak Udin. Lah kuwi engko terima pirang dino isone nandur kuwi? 20 dino no gong wani nandur. Ora 20 dino wah. Selawe. Oh iya. Iku tang aku pas kuwi Mas, tanggapan ngidul kuwi aku mikir kuwi pas wayah rendengan porang. Iya pas dino-dino kuwi. Terus kuwi engko nek pipis dieling-eling lho Bapak. Ning kloset engko dina muring-muring mangan pete. Lo gak gelem. Mah rek jengkol pete ndek iki moh. Ning kamar mandian ke engko nguyah engko angger-angger ngatir ngene ora ning kloset. Ngambune giat iki Bapak. Omah kula iki seneng apa? Kabeh udah seneng. Jengkol kuwi udah seneng.
Ditunggu arep apa mateng? Nek jengkol ya disambel wae, disemur niku senengane dhewe. Oh lah guys, teko sekolah Dinda awake panas. Tak keroki, terus mam, terus ngombe obat. Cek panas. Cek Nduk. Walah panas lho, Dik. Entah. Kayak ngene. Ojo gak usah kemulan lah nek panas. Ngene buka ngene ae nek panas iki gak usah dikemuli. Piana yo panas, Dinda yo panas. Emang piye entuk mbenakno rambutnya rambut panak mendur sik emang piye, Dik? Bar tak keroki, guys. Mimi obat nih, Nduk. Usum. Piana malah wis 2 hari gak sekolah. Malah Dinda nih nyusul panas. Teko sekolah ki wis prembik nangis. Bu, awakku panas ngono. Terus tak kon ganti baju. Terus tak keroki, mam, terus mimi obat. Engko nek obate wis merasuk ngono Nduk, engko keringetan. Dadane duk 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 duk. Mang jane ayah ngajak preksa Din, kabung sik yane piye? Ya, preksa. Tak jalukno suwuk Mbah Kung bareng, guys. Bentang adem. Mimi obat. Apa Dik parasetamol. Biasane Dinda ki parasetamol ngono ya wis ning wis anggere krasa awake ora penak ngono. Kawisan parasetamol tumbas dhewe lare ning apotek karo sekolah tumbas dhewe. Tumbasno kompresan karo pake. Wes duluk-duluk ngombe banyu putih iki lho ya. Tak cawisini botol kene ya. Diombeni gak kudu ngombe lah ndang ngombe ngono Nduk. Ki nek roti barang. Gak kudu ngombe-ngombe lah diombeni. Usume Nduk. Batuk, pilek, panas ya guys. Wong pas suwene dineh. Wis metu neh. Apane sawah kok gak pamit. Loh. Montore ning omah. Wonge tapi gak enek. Ya? Ya. Bapak? Nanti. Renek. Wis adem, Nduk. Cerodok lumayan. Cocok berarti obate ya. Wis rondok jenggelek ngono ya langsung demek buku. Langsung belajar. Dek mangaw anak kemebul panas. Tapi saiki alhamdulillah wis piana barang wis apa iso mangan dhewe wis apa iki mang. Dek awan tapi sik panas lho, Dik. Kowe mang panas mang piana ya panas. Tapi sore mang kok wis tangi iso mam dhewe. Bar mangan ya. Pak wis bar mam. Anake wedok ora didemek lho. Kok iso. Dek emben lho nek ape turu rambut emek-emek ora iso turu. Atus nek rayah. Ora ngedusi ra gelem adus saiki wis. SMP dikerok yayahe ngene wis emoh. Jadi. Ya? Ya. Apene ndi? Apene ndi? Nggone anak-anake bene rame.
Ayo. Wah. Duduk Anda. Masak karo bumbu. Bar, saya tidak bar. Mati ke apa? Mati. Pokoknya bapak diceluk Mas Arif lho. Dek Dinda nyuwun mam guys, nyuwun teh hangat. Terus nyuwun mam tempe ijek nduk. Nggih. Sedina ki mung ketoke selera makanan ki nganu din hilang. Sarapan ya trimo entek saidik, entek separo tok wis. Paling dek esuk mulai krasa awakmu ki. Sesuk iki gak usah sekolah lah. Prai sekolah nggih. Nggih. Lho, awake kok ngono cek gede-gede ki lho. Ben ternayah sesuk gak usah motor dhewe. Awake ra penak kok. Cek ngayal masuk sekolah ae. Mau sebar burung PR mu. Nang lap-lap nanti entakno ndang obat neh. Disonggah piringnya. Teh anget-anget kuwi diombe seger. Ora ndi jahe nduk, macane tak kei jahe. Tapi gak enak. Telas jahe ini. Nang rene asa. Iki lah apa nek esuk-esuk njuk gendong kuwi. Nyuwun mboten. Ya sarapan. Ibu. Lah ibu nendi? Tinggal nendi, Dek? Iya, ibu mendarat. Oh, alah kon usul mbek mamak ya, Nduk. Ya. Ndang mandi sik ya. Sarapan, guys. Sego goreng tapi sego goreng lagaran. Sego tonjokan dik kilo tak goreng. Mana tok kon kon sik separo ya. Lah iki sedengane sak Dinda sak. Lah apa tak kei kecap moh. Kei ndok moh. Jamu kok. Ya kalau jamune ning dhuwur kulkas. Jamune ning dhuwur kulkas. Pahit. Kuwi yo. Mas aku pemek. Kabeh ana tunggale apa iki? Iya wis ben dipangan. Kabeh ndak? Dinda. Sesat dicukuk nganu, dicukuk isine tok rek kula seneng. Tak iris. Iki aja nduk pahit nduk. Gak doyan. Ibu dijamoni kuwi. Ben ngono ya. Ben pahit nggih ibu nggih. Wong anake kok ditinggal ya, Dek. Tinggal nonjok nduk ki mong. Wong Dinda ki awake gak penak lah masam gelem kon prei sekolah. Gak prei. Ayo adus kok manggo godhog banyu. Godhog banyu dhewe yo ngono dhewe. Mesti kon prei yo moh-moh tenanan apa malah ape uji sedina iki kok. Tak kon gek surat izin nek ora penak ngono yo ngeyel Dinda ndak gelem. Cek rada sore kae cek sore kan bisa. Gruagap lho yo metu aku wedi Bu. Ya wis saking panase kuwi Dek. Aku engko baturi tak baturi mau baturi Bu. Dinda tak baturi ora gelem. Nek bar mie yang nusul Pak eneh, engko bengi kudu mie ulon neh. Bar mie. Alah. Truk eneh. Kuwi atus kulit yo. Wis kuwi ae. Isine nganu to, isine klithekno peso. Ben gak dikrokoti. Lho kuwi dikrokoti Tak Dek. iris meneh. Ngene lho mami ini cokot ngene lah ngono. Kok mbok krokoti sine tok.
Cek kucing nek dipisah yo aku suwengi kok. Golek nang kono sampe tok kae golek. Iki lho lawangku mburi ngantek tak ngano padang iki, Mang. Aku saking semblete angger mlebu kok do nguyah. Karena kuwi nang dhuwur genteng yo tak ada satu Jawa iki ora gelem. Ndi Dinda Mang, Nduk, nang sarapan, Nduk. Wong jene tak kei ndok, kei kecap sithik-sithik ngono enak ae. Wong Dinda yo moh iki. Senenge ngono. Salad timun, pete, tempe. Ya, Dik, kok nyuwun tempe. Mumpun kuwi karek kulit, karek kulit. Digekne sini. Isine tak del iki lho. Karek kulite kuwi. Bagus. Duduk kene, duduk dhuwur, duduk dhuwur. Oke, nang kene. Lho, apa dimandiin ayah, Nduk? Ya. Kowe tak yo melok nonjo, Om. Ndi Dinda Mang kok suwe men. Wis ngono ae yo, guys. Kontene sesuk dilanjut neh, guys. Matur suwun sanget. Sampun maringi support. Wis disupport selalu, didukung selalu. Bolak-balik matur suwun dan terima kasih buat semua family online nggih tanpa terkecuali dimanapun panjenengan berada. Sehat-sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, Dek. Dadah kok ae lho ning HP-ne ndi? Dek Isa. Oh, Nak mandi sik ket parane ayah. Mandi ya, mandi sik. Oh, Mandi aku sik. cukup. Engko tang melok ibu ya, nusul ya. Kedua tinggal sik mangkone ya. Lah ya wis ayo rene. Nah, mangan kan. Awakmu iki go ngadem tenan obatnya engko digawa nggih. Pon bae. Ngono anu krasa piye nang ngono ketok leren sedina ngono tak kene, Dik. Wong tak pengin adus ya gak nggugu ya panggah adus. Kerupuke lho dibuka. Apa tempe kuwi lawang tempe. Mangan gitu petak endok ya, Di. Kayak endok kayak kecap sithik-sithik ngono lho. Pahit. Timone apa pahit? Ora paling sangka mom sing pahit. Aku ora mam timun kok, Nduk. Mang ayah, Mang.